Wah, nggih saking Gunung badhe ngersakaken Bu murah meriah, monggo. Mboten ngantos pitik kalih, gesih kalih truk ngoten lho. Iya. Wah. Pak Nyoto monggo. Yen aku kangen karo Pak Dadi. Tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku. Zaman modern ter HP. Monggo Pak Dadi. Monggo. Yen aku kangen monggo Pak Dadi. Yalah monggo tambah tambah. Yen aku kangen. Kangen sinten, Pak? Coba. Kangen karo sliramu. Wasik. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Aja ngono Dek. Aja ngono. Kadung janji apa dadi gelap. Mboten kula sing kelo. Bersama Argo Silo Pak Dadi ceklik rangkaca. Solo. Waye. Mohon maaf, nyuwun ngapunten Bapak Ibu karana menika panyuwunan. Pak Tresna. Ayah Dali. Terminal Madiun Ngawi. Sing Ora bakalan aku kalekake. bergoyang bersama Argo Silo. Pak G Dragon, Pak G Dragon, Pak G Nadi yang ini. Iya, Argo Silo, campur sarinya Indonesia. Ya, ayo Bang Anto. Bakalan aku kalekake.
Nardi, iya Pak Dragon, Pak Nyoto, Argo Selo. Untoro. Aku kangen karo siramu. Ya, gua solo. Fotomu neng dompetku. Taruna Bakti, Apa kowe Bang Yata, Bang Gatot, Bang Anto, Bang Ambang, lulus Raja matur nuwun Ndara kula Ndara Permadi Ndara Nardi ampun repot-repot Ndara ya ampun wah inggih menika pamundutan panuwun Bapak Nardi nyawiji dhateng kanca-kanca Argosela sakmenika panuwun Pak Dewula Pak Dragon sesideman ya diaturke tetembanganipun Pak Dragon monggo tidak mriki direncangi napa boten mangmilih menika wonten Dik Manyul wonten Dik Inul wonten Dik Cenil napa kula Mbak Dik Iye ya Inul, Inul sing dipilih wah kyai ini nyempluk-nyempluk kok ngene ya dipilih kaya nek telane nyempluk iki pulen kok Pak De nggih. Pak De Dragon ngesakaken yo diatke garap seraginanca kanthi tebangan Pak De kula Pak De Dragon yo sesideman caklik kula nuwun. Monggo. kanca-kanca Argosela. Alhamdulillah. Badhe nimbali kula sahabatan kapun Mas Antok saged nggih. Insyaallah, Pak. Nggih, murah meriah Pak De. Pak De Dragon cekap mung pitik kalih. Kalih apa Pak De? Rong truk. Nah, Pak De nyoto ceklik berangkat Pak De. Urip ana kutha gedhe omah tanku kok
ampun repot-repot Pak Pak D. Mboten sarepot-repot lho Pak D. Alhamdulillah matur nuwun Pak Nardi, Pak D Ngalahi Dragon. kancane, Pak. Pak Nardi suwun napa malih? Wah ya ampun Pak Nardi, nggih. Mohon maaf, mohon izin, mohon Trah Mulyo, ulangi Trah Mitra Suharjo. Saya mohon Trah Mitra Suharjo untuk foto bersama. Habis Mitra Suharjo, Trah Pawiro Dirjo, ya. Habis Mitra Suharjo, Pawiro Dirjo. Dipersilakan untuk Trah Mitra Suharjo. Terima kasih. Nggih matur nuwun Ndara kula Ndara Permadi nggih Ndara Nardi. Menika kala Ndara kula Ndara Nyata nggih sampun maringi bebungah. Ndara kula Ndara Permadi Ndara Hardi nggih sampun ugi panpun Ndara kula Ndara Dragon. Matur nuwun mugi awet durgaya panjang umur, kathah rezeki mboten lokak ning saya kebak Allahumma amin. Denya gadah damel panpun warga ingkang hawegati mugi kemawon cekap ngajeng turah wingking Allahumma. Yo garap siragenan nok miturut keyakinanmu apa ninggal katresnan yono lali janjine yono manut siramu lumantar paguyuban campur sanes Argosela ninggal katresnan kemawon. Iya diaturke kagem Bapak Ibu pertamu ingkang nembe dahar monggo pun rahapi sinambi mirsani Argosela campur sari Gunung Kidul Handayani ceklik monggo kula nuwun. Mas Gatot, ya ya, Mas Ambang, antok ono, Ambang ono, Gatot uga ono. Ya. Nalika sliramu
Suraji. Yo yo. Arpo Selo. Pak Suraji. Wonten 50.000 100.000. Panjenengan Pak Suraji gubuk asmara 50.000. Pak Hardono lagune Kelinci Ucul 100.000. Menika saking bos-bos Palembang. Nggih, niki wonten panyuwunan Pak Hardono. Monggo gubuk asmara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang dari Palembang, Semarang ya, Klaten, Jakarta, Bogor, ya dari perantauan hadir. Mohon perhatian, mohon yang soal hormat kepada Bapak Ibu alumni Semeya Negeri Medan Angkatan 88 Kasuhun memasuki Sanggasana Pelaminan untuk diadakan foto bersama. Sekali lagi kepada alumni Semeya Negeri Medan Angkatan tahun 88 dimohon untuk memasuki Singgasana Pelaminan diadakan foto bersama mempelai berdua. Mohon sekali lagi kepada alumni Semeya Negeri Medan dimohon untuk foto bersama. Panyuwunan nok yo. Ngopi masih. Ya, satu persatu lho Mas. Iya, 1001 ketoke Mas Ambang apa sapa iki mau. Sagetan jane ati.
Pak. Ya. Catatan sajroning ati. Kangen nuntun kaya pamati. Iya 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 iya. Kanthi kowe Niki wonten pamulutan mangke pun aturaken wingking sakmenika wangsul malih dhateng studio Tegal Ceklik. Duh sang yaning para tamu kakung mewah putri ingkang satu sinugata murdaning akrami. Sewu-sewu tetadahan nyadang-nyadang lumuntring Sehaksama. Jroning pasuka parisuka emut kalian swasana. Inggih karana lekas-lekasing sedya Purwa Madya wusana wis kalaman kanthi wilujeng nering sampikala. Tebih saking raos panundung panjenenganipun Bapa Sutrisno Sarjana Pendidikan Sinanipit Gawa Ibu Sukarmi. Inggih awit hamung netepi ronjeng tata upacara ingkang wis nyakit. Wekasaning adicara wisudan ngundha mantu boyong pinanganten dungkap wekasaning adicara nun inggih paripurna. Pratandha cetha upacara wis paripurna. Sirat mojo pinanganten sabit kaboyong saking Singgasana Sari kajumenanken wonten sanjawining kori pahargyan jinajaran para among rawuh. Mila awit saking menika sumangga nun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa milah Ibu risang temanten Sarimbit kasuwun kajumenanken wonten sanjawining kori pahargyan jinajaran para among rawuh pratandha cetha upacara wis paripurna. Sengkaring sat mojo pinanganten Sarimbit miwah kondoripun para tamu samarga marga amung tansah reruntungan. Sangya para tamu kakung mewah putri ingkang satuha kinarmatan. Sengkaring satmojo pinanganten Sarimbit pratandha cetha upacara ingkang kawurba panjenenganipun Bapa Sutrisno miwah Ibu Sukarmi. Purwa Madya wis kalapan kanthi wilujeng dereng sampikala. Saestu tebih saking raos panundung panjenengan ingkang amengka karsa labet. Hamung rantepi rodaning tata upacara ingkang wis rinakit. Sepindah malih ingkang hamengka gati Bapa Sutrisno putra keluarga. Aturaken ageng ing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ugi sesa dharma miwah kadarman artika samihan kaya dumateng putra pinanganten Sarimbit. Ing samangke tansah atut nuntut salajengipun ambok bilih anggenipun anapi miwah caos bojo krami karawan artika sami. Kathah kalepatan kirang damel nuju prana mawantu-wantu hanyadang lumutring Sehaksama. Mandhapipun dumateng kawula prihangga ingkang kayirajit kinarya pranata hadi. Hamba bilih anggen kula ngaturaken kaloncening Purwa Madya wusana. Tartamtu kathah kalepatan kirang damel suporna labet. Kawula hanglengana amung jalma limrah ingkang tebih saking kasampurnan celak dosa saha kalepatan. Kawula amung tansah mawantu-wantu tetadah nyadang-nyadong lumuturing Sehaksama. Kinarya puput pepet pepungoreng ngatur-ngaturaken damar mancung cinepet semanten panjenengan sewa wader kali sesonderan. Apurantos daya lepat kawula. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun matur nuwun.
Slinalendra kondur hangedaton inggih ngaturaken wilujeng kondur Bapak Ibu para tamu ingkang kathah kondur. Estu saking keluarga ingkang hamenggu gati pabun Bapak Sutrisno SPD. Miwah Ibu Sukarmi ngaturaken matur nuwun sanget. Jawit karawan panjenengan sedaya kang sampun kersa paring donga pangestu dumateng aja temanten kanthi. Satemah mangke mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah amin. Inggih sepindah malih ngaturaken wilujeng kondur Bapak Ibu ingkang katepin kondur estu keluarga ingkang hambanduk Rama Tawi ingkang hamenggu gati pabun Bapak Sutrisno SPD Ibu Sukarmi Gotrah Wangsa ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan jawit karawan panjenengan sedaya kang sampun kersa paring donga pangestu dumateng mojo temanten sandhik satemah mangke mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Mugi panjenengan samangke dumugi sawang-sawang kanthi rahayu. Wilujeng kalis nir ing sambikala buat wonten pringga bayane marga pinanggih keluarga ing dalem sawang-sawang kanthi sehat bagas waras amin. Tasih keparan nyawijipun kadang-kadang Argosela saking Pondok Seni Tegalrejo Gedang Sari Gunung Kidul Handayani di bawah asuhan Dimas Heru dan juga bergabung bersama GSS Multimedia dan juga bergabung bersama Untoro Audio Sound System Gandemarem spesial buat mudah-mudahan Karang Taruna Kridot Darmo Jirwantu Taruna Bakti Bang Gatot Bang Antok dan ada Mas Ambangnya hadir bersama kami.